ngambali tembung kang tak ucapake dek wingi bab perkara sorot utawa cahyaning sengenge. Sengenge kuwi Sang Hyang Arha, ya Sang Hyang Surya, kang padange kuwi mawa sorot daya anguripi sagung dumadi, bisa ngidri jagat, bisa madangi sen isining bawana kabeh. Ewadene saiki manungsa akeh sing padha minger kiblate. Padanging sengenge, padang sejati, padang Sang Ilahi ora padha dipercaya, ning malah padha dikembari karo padanging mesin sing jenenge padanging kendaraan. Kuwi nandhakake lamun manungsa iki mau wis padha minger kiblate. Duwe mripat nanging mamak, duwe mripat nanging kutha. Duwe kuping ora kanggo ngrungokake. Semar krungu pawarta ana perangane sekelompok Purna Wirawan Jenderal. Semar krungu pawarta ana perangane sakelompok Purna Wirawan Jenderal kang ndatangani utawa nyarujuki pancopotan wakil presiden kang gunggunge kurang luwih ana 103 Purna Wirawan Jenderal. Nanging sadurunge Semar njabarake bab pawarta kang tak tampa mau, aja kadakwa yen Semar melu-melu nyemplung bab politik, babar pisan blas. Aku ora ana niat nyemplung nyang bab politik. Semar iki ngrumangsani dudu sapa-sapa. Semar ora gumun bab bondo donya, derajat lan pangkat. Semar ora blereng nonton marang kahanan, bener lan luputing lelakon. Semar uga isih cetha gamblang ngalela nyawang lumantar padanging surya utawa padanging sengenge. Dadi Semar saluguting kolang-kaling pinarasastra babar blas ora kepengin ngesuk-suk palungguhan utawa jabatane sapa-sapa. Dene gegayuhane Semar iki, negara iki bisa adil, makmur, murah sandang, murah pangan. Gemari Paklo Jinawi Karta Tata Toraharja. Padha tentrem ayem adem kabeh bangsa Nusantara. Mung kuwi tujuane Semar. Ngambali ing ngarep bab Purna Wirawan Jenderal. Purna kuwi tegese rampung. Wirawan saka linggane tembung para prawira utawa prawiroan, tegese jiwa kesatriya, pahlawan, bebetenge nusa lan bangsa, ya bebetenge negara dadi kusumane bangsa. Mula duweni semboyan Sabta Marga Sumpah Prajurit. Dene jenderal kuwi pangkat prajurit utawa jabatan prajurit kang paling dhuwur dhewe. Mula inti sarine sumpah prajurit mau jiwa ragane diudhukake kanggo katentremane nusa lawan bangsa. Bareng Semar krungu pawarta ana perangane Purna Wirawan Jenderal sing padha duwe niat nesra budi remeh watak murahan kang ucape ngawur nglantur ketawur tanpa diatur. Semar malah kudu guyu. Apa tumon jeneng pangkat jenderal kok ora ngerti tata tataning hukuming negara? Apa tumon jeneng
jeneng pangkat jenderal kok ora ngerti tata tatane konstitusi? Apa tumon jeneng pangkat jenderal kok ora ngerti Undang-Undang Dasar 1945? Kudune jeneng jenderal kalamun wis purna kuwi kudu malah bisa dadi obor madangi kiwa lan tengene, dadi bisa netepi tembung gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal ulang. Yen manungsa mati ninggal jeneng kang becik lan apik bisa dikenang para putra wayah kaya dene Panglima Jenderal Sudirman. Aja malah dadi sekuni pangecute bangsa lan negara. Ngono lho, Bro. Salam waras.